Berkarakternya pripun? Berkarakter kuwi menunjukkan kaya ciri khas. Ciri khas. Ciri khas. Kaya aku ngene iki. Ciri khas. Nek mboten ngeden mboten metu. Ora, aku kari cirine tok khase wis renek. Teki. Yo. Pengapesamu neng aku lho ya. Oh, sampean duwe kartu AC to? Oh, duwe. Kaya kris barang arepe polah kowe aku nang kene arepe munio kowe. Oh, munio. Kanca seperjuang aku taliyane sing gendher iki tok liyane wis ra. Bolo rekoso iya terus. Apa kowe ra Agak gojekan karo
apik ta. Sae no pawon. Keplok-keplok sik. Udah. Weh, keplok-keplok ora? Ya, dikandani to. Kowe buwa rada bengi rasa sore-sore. Kolak buah bengi iki roh aku. Oh, jenengan mau sampun woro-woro ta jane? Wes, Sampun. tak duming 5.000-an cacahmu. 5.000-an. Jadi lah keplok-keplok duit balik. Loh, Ya, nah. wis terus. tak gitu ku sempol. Piye Kang, penak ya? Ah.